Teringat gas. Mak. Saredet kan gawean. Der urip kaya ngene yo. Mak gendal to mek kopine mek suwene ramtuk. Ndut rene ngentek-ngentek tok. Ngentek gula, ngentek kopi. Paketan sih kan. Kayak ngopo gremang-gremeng gua iku sobat sambat wae. Nyoh kopine. Yo ngene iki ger dinane kan kok suwe nok. Tambah didoli asin ngene to yo wis rabi wae nggae kopi. Bosok. Kok dirasane sik lho gula ya mau nek gula. Rasane lho asin. Salah ndi kok kowe. Jajane iki sing mbok sambati iki apa? Mbok ya cerita. Ngene yo wis yo. Iki lho, keadaan lagi koyo ngene, ora nyambut gawe, ra ndek, pakai santek, bingung atau bensin piye. Anu gagas paketan karo bensin. Lah kene dikon yak-yak rabi lho. Yo gur gendang kaya ya gur pengrabi susah yo. Yo daripada ora gendang dilakoni. Selak ditikong wong ya kowe keceret, cocok. Lah aku sing duwe kepinginan lho, pengen tumbas acting. Ngopo bocah loro kae sekarang kuati. Ora digayan. Jong mampir. Apa? Ngopi. Di Ngopo iki? Nom-noman berlunggah-lungguh ora golek gawean. Dasar nom-noman tai. Wis pasar lewat wae. Pengen ngopi ora? Yo masuk, gratis kok. Oke. Oh, wong loro gledek. Ngene lho,
kayak mau iki yo. Wis dikon rabi barang, wis kon nglamar, jendel kepengenan aneh-aneh lah kan nasuki lho. Piye Mas? Wis ngene bae itu. Wis rasa dipikir-pikir. Nontonin rondo-rondo ayu ini. Wis marai hati adem, pikiran tentrem. Wis rondo-rondo. Menuk-menuk. Oh, lah iki mending iki wah. Cocok iki wong ndi? Ngono kan. Ngono kae pokoke. Oh yo. Beneran wis. Aku kuat nawangi ngene iki. Abot. Ndak kuat aku. Cak loro kae ngopo rasanya? Apa? Yo, oke, coba. Wis, tenang. Ye, jas tok. Masuk iki kopine. Mulai suwe. Dewek enak-enak ngono ra dirasakne tenan. Ora, sing bisa nyerap ro iki. Enak ya ngono lho. Tak udak dengan penuh perasaan. Rana rotine iki. Ora. Mosok Ya, canom disuguhi pohong. tak sik. Karep papat. Saeneke lah. Iki kan musim usaha ngene. Aku bingung mesti ora nyambut gawe, rek pemasukan wis saeneke wae disuguhi lah. Jung grentes ngono kuwi to lho. Dadi kancaku ki aja grentes ngono. Sing semangat. Iki kepiye nang? Golek gawe nanti ra oleh. Pusing nganti aku. Ngopi ping 5, ping 10, kukur nenangne pikir aduh ndak kuat jane. Kaya aku ki lho. Tangi turu ngopi nang kono. Engko bar kuwi awan pindah nang kono. Terus sore wis pindah nang kono neh. Dadi ki ora tak pikiran. Boleh yo kaya wong sugih tenan berarti kowe. Menang. Wayahe turu ngayal bersambung. Enggak tak melu kok. Ngomong anu piro? Rolling action ngono. Mantap wae. Kat awan nih jam tengah 10. Ngomong nang jopo mek. Action. Yang penting kowe cuk anu dadi paketan bensin ini bukan uyak-uyak rapi lho. Action. Lah aku sing ndek kepinginan liyane lho. Pengen simpan ing karo sopo nek kuadu wae. Serang-serang kuadu. Wes Kan rombongan. Ngopo iki? Memantai. Sing lali. Ngopo iki nom-noman. Yo. Dong apa iki? Nom-noman kok gedrah wae. Golek gawean. Cuk. Weh nom-noman tai. Oh, saya rojo. Yo. Dong
ngopo iki? Nom-noman order. Lunggah. Aku padang nawangi ngene iki. Kuat. Ya kuat aku. Dek. Sawang pirang-pirang wong. Kuwo. Kok sih?